Sayur. Sayur, sayur. Sayur, sayur. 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 Sayur, sayur. Sayur, sayur. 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 Lah kok sepi meneh dono ndi wong iki? Saya kuwi ora laku lho ngene. Masa ora arep nguntal bae wong iki. Arep biadok ngono iki lho. Ra, tuku sayur iki. Sayur. Sayur, sayur. Sayur lho. Sayur. Sayur Mbak. Sayur, sayur. Sayur. Sayur dulu. Sayur. Sayur dulu. Sayur Bang Noe. Sayur. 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 Sayur Mbak. Sayur Bang, sayure. Monggo, monggo. Sayur Mbak. Sayur, sayur. Isek seger-seger iki. Oh, seger-seger ngene kok lho. Saya utang ini Bang. Ganjane Mbak. Lah piye wong kat desa ngrone sing nukoni ngene, Ji? Paling kowe ratus. Ratus piye sayure seger ngene wong ya seger ngene kok. Ratus ora. Ini sitok piro, Bang? Kuwi sitoke nganu 3.000. Oh, wah, sak pentil larang. Betul piye to, Mbak? Biasane mak pah karo marah kok rene biasane. Kok orang tumon ya aku. Iya isek. Awon. Mak pawon. Lah mak opo ya mene urung mateng iki? Lomboke. Lomboke, Bang. Iya nanti pelek ngono to. Mung loro wira segar parah. Paling utang. Utang yo wis ora apa-apa. Penting nyaur. Nah, ini kan dari enak-enak. Utang. Bojone mergo apa lho? Utange wong loro kuwi nritik. Iki nang ngene Yusar Mini Sauri. Pas gendeng karo arep wong loro kuwi. Bonjo ra bonjo utang nritik. Seder blonjone ya diutang. Utang ora apa-apa. Utang iki. Mini Sarmini 250. Dadi delokno. Oh, kuwi utang beras rongplung terus telung taksi. Lah ki nyora dikai. Lho wingi ngono kok. Utang. Penggone kabeh sapa sapa. Wis rasa dirasani. Bini iki. Menangane ra kutek. Ya wis bini. Wong kira tak itu. Ora, sak gendele mau 4.000. Rendro piye to? Kulan ono kok nang payu. Ya sayur seger ngene kok sok. Wonge ra tau adus. Atau adus piye to? Mbak kok. Duh, mak. Dar, dia kan terima dar. Iya sih. Kecilnya dia ora tau kuman ada. Ini shopping, bonjo terus. Ya ngene iki bonjone paling santai. Nah, ngono ki mau ngene iki ora di duwe usum corona bareng. Ora di duwe lah. Ini santai. Mbok ya aku ditangi. Tak kok nang rongplung ya ono yang di rumah. Lah mau jenenge ora di duwe bukan madu. Ayo tak nek isin. Deh, ngene ki pirang wulan? Itu mah. Lah jare bojone ono, Mah.
Jangan sampai teman ra blonjo. Ngono. Lah iki lho sida blonjo to ora kok diengker ae kabeh. Ya situ tebak no, sabar sik to milih-milih. Ya nanti pilih kono. Apa yang ngene iki pira no? Wih, 20.000 siji. Apa ngene kok ora menang? Kan bantu Rio kok. Ini nanti total. Iki 3.000, 5.000, 4.000 karo 10.000. Totale 120.000. Hah? Lah kok utang to, Mbak? Ojo to. Ngamuk tapi wis no, seneng aku. Mbok kok elik-elik ngene iki. Iya. Lah ya wong gaya ning ngono ora gede duit. Lah yang ngono iki tebak no, jarene kok duit akeh. Bojone nok mall, supermarket di Maret nang ndi. Wis kok saiki sing kabeh. Ini pira Bang yo? Ya tak deloke. 10.000 wae iki. Oh iya nyo. Pas ya? Nggih. Wis Mbak yang murah, Mbak. Iya, kok sih. Ini pira Bang no? Saya tak deloke. Oh, ceblok. Piro iki? Nomboke loro. Oh Apa iya, lagi? 50.000. Ini Bang no pas ya. Oh iya, suwun ya. Ojo utangan lho. Kayak wong mang lho, utangan. Gayane tok. Aku masih ora duit, ora di duit, ora kakan gaya. Oh, sip ya. Oke. Wis tak mulai sih ya. Iya, wis. Aku yo pengen mlaku iki. Sayur lho. Sayur. Sayur. Nok tompel ya, ngopo ya. Sayur, Pak De. Sayurnya Pak De. Lo sayur tuh ora? Wis, nah. Sayur-sayur dapuran iki. Pangan aku mendino daging. Tawani sayur. Pas durung ra diablek dhuwit no. Panganan murung kates karo gedhok tok. Dira murung kates ae panganan. Ora ora meyeduk semua. Bakul sayur ra godak kados ngono kok dagangane kon payu. Gedhe otompel tok. Cilik ngene kok. Oh, iki tuwek cangkem bujet. Tak isi kirain pisan wae kok. Oh, lah kok otompel kurang ajar. Sayur Mbak. Sayur Badar sayur. Badar. Sayur. Ya. Aku setengah ya. No. Aku diterong nih pindah no.
Tapi brojoli kayak. Apa Bajar? Bajar. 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 Tak coba ngomong sih ning ngono. Enteni sih. Ayo. Kau nak rumah sakit di negara lo. Alah rumah sakitnya tutup. Balik. Allah. Tak tahu saiki. Yo.